Monggo nggih. Nggih. Ya napa caranipun nek istiqomah selawatan? Selawatan menika kathah maceme nggih. Selawat niku kathah maceme. Tapi ten mriki enten dalan ingkang utama nggih melalui Pak Ismanto lek kula niku angsal selawat khusus dugi Kanjeng Nabi. Termasuk wingi menika Pak Soni nggih nyepeng niku. Enten selawat sing mugi-mugi sampean nggih urusan kalian Mas Herman mawon. Oh nggih, niku sampean damel lek awal nggih enten kudune ndukur sadada. Di jam yang tepat. Sampean mendeti jam pinten? Nggih niku sampean damel istiqomah. Belajare ngadep ten Allah khusus. Mangke lek pun proses-proses niku saged panjenengan kalian momong putrah-putriye lek anjene enggak ada yuga. Lek anjene napa ten jalan-jalan kalian sing estri sampeyan sholawati mawon mboten napa-napa niku mangke lekat di dalam diri. Mboten enten sholawat tak dekek kene sholawat ala Muhammad tak dekek kiwa sholawat ala dekek kangen sholawat dekek ati mboten mangke Allah piyambak ingkang maringi panjenengan semerap sholawat nih sampean niku terletak di mana. Lah niku mongko kula mboten nerangaken mangke napa angen-angen terobsesi mboten mangke panjenengan diparingi piyambak. Lah sholawat niku mangke panjenengan sholawat ala Muhammad metawa niku napa ilatih panjenengan diganti dengan bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim lek mboten ro ilmu lho aku mau maca sholawat kok ganti bismillah mongko sampean balik malih ten sholawat nggih mboten sampean terusaken bismillah niki nggih niki sing namine ibadah dari Allah untuk Allah sholawat niki wau nggih syariat nggih tarekat nggih hakikat nggih makrifat akale nggih diniati dengan kunci sholawat mangke dirubah piyambak dateng Allah nggih ngoten niku. Jadi panjenengan iki ngamalna niki mawon. Lek ancene panjenengan misale sholawat diganti napa? Nggih niku sing sampean amalaken, mangke diganti malih sampean terusaken ngoten. Lah niku nggih pun paham nggih. Lah niku mangke Islam sekujur tubuh panjenengan lekat di dalam diri, mangke panjenengan diperjalanaken Isra Mi'raj. Kuncine nggih sholawat. Mangke panjenengan mugi-mugi mawon diparingi napa? Umroh hakikat, haji hakikat budal ten Mekah. Nggih sholawat niku. Mboten enten wirid khusus lek enten wirid khusus niku damelane laknatullah ti budayae jin-jin menika. Nggih. Napa malih Mas? Punika nggih sediluk ngeten biasa lek mriko-mriko ngaji kula pengin pados ngeten niki bertahun-tahun sampai brodol rambut kula tapi mongko niki kula paringaken sak terang-terangan mawon mboten ilmu hake Allah niku mboten sulit. 5 detik sampun. Nggih pun jelas. Napa malih Mas? Anu Mas. Jame wae Mas. Pun nggih. Napa malih? Sisan jame sampe duduk Mas. Jam tepate sumpah. Jam tepate nggih para waliyuwah ngadep dateng Allah niku ijabahe. Lek ten syariate mungkin jenengan pun ngertos. Tapi ten kitab laku diri mulai jam 4:30 sampai maghrib ngoten mawon wis. Dipe enake mawon. Lek anjene sampean mampu nggih mulai asar sampai isya. Ha niku panjenengan menawi enten nggih sing sampean pirang-pirang kono wali sampean coba sampean sowani mantun asar mboten enten, mboten purun. Nggih niku wau khusus dateng Allah ngadepe nggih niku wau jam 4 sampai maghrib ngoten mawon. Nggih, dados jelas niki tempat ijabah sing kitab laku diri nggih niku wau mulai jam 4 sampai maghrib. Lek ten syariate nggih 1/4 malam. Sami-sami mawon sampeyan lampahi mboten napa-napa rahasiaipun Allah niku kathah mangke nggih panjenengan diparingi pengalaman piyambak. Nggih niku wau bab ilmu istiqomah. Napa malih? Jelas nggih alhamdulillahirabbil alamin cukup semanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.